wonten ingkang anulungi asma Kyai Sindu Jaya dahabelas ring sutengo kala kejepit ing reksa lamine pintu dina punika ingkang tertulung kaya reksa bina badan marmonira datan kopsi tumiba kegetira wonten tlatah siji ing bawah tandus punika ing gegeran barbangan doa ngagar gatanipun pun remang dipun apura Sindu pati tanyo abis datang tinggal diro ingkang pasunto mangke ono wong babat opo to kasaniro opo aso ade duko inggih paduki kula Sepuh endi lawan mati lawan wong kang babat sireng along ature kakang andi lan pambuka sakedhik sepuh mriko nalika kang rapi timur Kyai Sindu ingkang wedha elem atur mami ingsun kabeh uninga lawan wong kang babat mangke ingkang pasun punika remeng matur sendika uyang pamingipun mangke ingonira Kyai Sindu Jaya iki ana ing tertera mulya tunggal ana wong lumampah luhuring toya wis prapta ing tlatah milane tlatah niku dadi pingaran ukuran disapunira kepanggih kelawan Ki Sindu Jaya mulya jawab tangan mampu ajanji manjing sudara dunya praten akhirat Sindu Jaya ingkang sepuh Sindu pati kang taruna wis tutuk ngenyametami Sindu pati jo panitan mantuk dupaken wismane kecapnya Sindu Jaya kan aneng duku romo timbali para anak putra sami dina anggu padya Jadi wau sak mari panangin Sindu amro apa ide sampai ikan pali sehingga itu masih penting menghasilkan diri prosesi sampai apa ini